Lajeng wadah menapa ingkang kangge srana anggen kula badhe nglajengaken labetanipun guru kula. Mawi wadah menapa pukulun sepados kula saged nglajengaken idam-idamaning guru kula. Yen kepengin golek wadah, wadahmu kang pantes ya sing mentas tok kanthi Bandayuda kuwi mau. Menawi ngaten kula kedah manunggal dhateng pun Anoman. Iya. Amarga Anoman wis kinodrat kinen momong darah Saptawarga. Lajeng wadah kula sinten? Wadahing Pidaksaka ya turun saka Kamunayasa. Menapa wonten? Ana. Sinten turun saking guru kula? Sing ana kene loro. Coba Kamunayasa kuwi duwe anak sapa? Raden Sekutrem. Sekutrem duwe anak sapa? Sakri. Sakri duwe anak sapa? Palasara. Palasara anak sapa? Anak-anak Abiyasa. Abiyasa kuwi anak-anak Pandhu. Pandhu anak-anak Werkodara. Werkodara kuwi anak-anak Gatotkaca. Pandhu duwe anak meneh jenenge Janaka. Anak-anak ndaraku Abimanyu iki. Dadi Ndara Gatut kuwi turun sang Kamunayasa. Nggih Gatotkaca. Aku njaluk pangapura ya nggih, ora ngerti jebul kowe putuku dhewe. Kula nyuwun pangapunten Eyang. Oh, iya ya nggih. Wah, rahayune kepethuk hakim iki, Mas. Tujune kok ketemu Humas. Humas jengkulmu kuwi kok. Aja ana kakekne ruwet iki, Mas. Bareng ngalurke turun mek kelingan Bagong. Turun kere. Timbang kowe turun wedhus. Wis padha menengo. Putuku nggih Gatotkaca ya mung sira ingkang pantes dadi wadhahipun Eyang ya nggih. Anoman lun kula. Aku njaluk pangapura Anoman. Ih, sami-sami. Wah, ora nyono jebul kowe calon wadahku. Nggih. Yen wis padha mantep lahir batin, padha manunggal. Manunggaling Supalawa Pidaksaka marang Anoman lan Ndaraku Gatut ing kono mujudake pasemon lumintiring panguwasa saka sing tuwa marang sing nom. Kene tak seksenane.